Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, ketemu lagi dengan saya masih di channelnya Kang Uut, mengulas dunia perkambingan. Nah, di video kali ini Kang Uut mau sambang kandang. Ini ke salah satu pemilik jerabang kemarin yang ikut di Festival Nyincang Bareng 2021 di Tulungagung. Dia mendapat juara 2. Ini kelas jerabang, itu namanya John Rambo. Oke guys, jangan lupa tonton terus video saya, ikuti video saya, jangan lupa share. Mungkin ini bisa menjadikan suatu motivasi buat para peternak kambing lainnya. Kita ke kandang John Rambo. Nah, ini kandangnya berada di pinggir sawah, cukup strategis dengan keadaannya. Beliaunya ada di sana, kita samperin. Kula nuwun, Mas. Monggo. Kaliyan Mas Budi. Nggih. Ini salah satu yang namanya Mas Budi, pemilik dari jerabang yang saya ceritakan, namanya John Rambo, yang kemarin sempat menjuarai kelas 2 ya Mas ya? Iya. Juara 2 kelas. Juara 2 kelas C. C, kelas C. Oke, kita lihat bagaimana keadaannya. Ini bisa dilihat guys, kambingnya neng ngarep kuwi. Ini modelnya kayak ngono kuwi lho. Jenenge John Rambo ya Mas? Nggih, nggih. Jenenge John Rambo. Usianya pinten? Usianya 18 bulan. Usia 18 bulan, berarti urung genep 20 tahun. 20 sasi. Nggih. Kena ngomong 2 tahun lah, 2 tahun urung genep ya Mas ya. Dereng, dereng. 1,5. Terus iki mbiyen anu Mas, apa? Bibitane kon ndi? Niki dulu belinya dari Solo, dari Mas Pono, tapi katanya ini ada yang ini yang punya kemarin itu telepon. Sebenarnya kambing ini dari Pacitan. Dari Pacitan. Iya. Berarti lara-laranya teko Pacitan memang ya? Iya. Oh, kayak ini guys. Ini bulu sangat lumayan bagus. Yo Mas yo. Galak ora iki? Mboten. Ndak galak, tenang. Wawange kan. Dan jajal aku pengen ngerti Mas, tokno Mas. John, keluar John. Ndak ditali. Ditali ya Mas. Bentar. Saya coba naik guys. Loh, wani guys. Wedi ya. Suruh sendiri. Ini salah satu apa ya? Ciri khasnya John Rambo. Ikat Mas. Ikat ndak apa-apa. Ini ndak rono-rono. Itu pemiliknya Mas Budi. Wah, ini istimewa ya. Iki TB wayane 90 ya Mas ya? Iya, enten, enten, enten. Di badan ada 90 lebih lah seperti ini. Iki mbiyen sampean jipuk umur piro Mas? Masih 2 bulan Mas. Umur 2 bulan. Nggih, nggih. Mas Budinya ngambil John Rambo-nya dulu 2 bulan, diambil dari Solo, tapi katanya ini kelahirannya dari Pacitan mungkin ya. Nggih, nggih, nggih. Luri-lurinya mungkin dari Pacitan. Seperti ini. Bulunya amat sangat tebal, ya layak iki lek. Iya, dan Mas mbiyen oleh piro Mas? Kok piro Mas? Rasa isin nyapa toh? 4,5 Mas. 4,5 nyampe sini. Nggih. Ini dulu sama Mas Budi didatangkan waktu umur 2 bulan ya Mas ya, 2 bulan ya. Iya. Dengan harga 4,5 dari Solo ke sini 4,5. Jadi apa amat sangat murah kalau bagi saya. Ini ya wis nemu lah, istilahnya wis nemu. Ini beliau bisa dicontoh memelihara kambing dari awalnya murah menjadi spesial. Nah ini salah satu harus benar-benar dicontoh ini. Jadi jangan mengeluarkan modal mahal nanti akhirnya malah rugi ya Mas yo. Nggih, nggih. Lek Mas Budi Leres. mengeluarkan harga murah tapi ya hasilnya fantastis seperti ini. Mengini ditarik pomo kawinane piro? Kawinannya langsung japri aja ke sini. Beliau tidak mau menyebutkan nominal, tapi suruh japri. Alamatnya pundi, Mas? Monggo sebutne. Desa Gedangan, RW 1 RT 3, Kecamatan Campur Darat, Kabupaten Tulungagung. Nomor teleponnya? Nomor telepon 085 736 160 533. Nah, itu nomor alamat beliau yang bisa dihubungi jika konco-konco mau mempersilangkan Wuri John Rambo. Barangnya seperti ini, bisa dikatakan cukup istimewa kalau saya menilai, layak oleh juara loro. Asli murni, ini ada dapat juara 2 kemarin. Telinga cukup panjang, tebal juga sih, tapi kalau dia melar sedikit ini bukan jadi soal. Soalnya apa ya, semakin usianya tua dia juga semakin kayak gini. Semua kambing kayak gitu. Dari segi pasung kita lihat sudah lumayan. Ini yang paling unik guys, yang paling unik dari bentuk kepala, dia lebih kecil, cenderung lebih kecil. Ini mungkin sekitaran 20 cm ya nggak salah. Ini model kepalanya ini pendek. Nah, ini yang paling istimewa kalau bagi saya ini. Terus dari gembelnya juga panjang, bulu juga oke. Jadi yo layak dinobatkan jadi juara 2 ya Mas. Oke. Besok dilokne open. Insyaallah Mas. Ya kudu ora, insyaallah. Iki enak betinane Mas. Aku pengen roh betinamu jajal. Nggih, nika. Kita lihat yang betina. Ini guys, ini kepemilikan Mas Budi dari kambing betina nih Mas Budi di Jerabang. Tak lihat dulu. Ini galak ra? Boten. Ya. Iki yo dikategorikan kalau wedhus ules ya belum, cuma 60% wis koyoke masuk buat indukan. TB hampir 80, rewos juga oke, kuping ya kurang sedikit, cuma itu wis bagi saya wis istimewa banget, susu sudah oke. Ini bisa dijadikan master. Beliau juga bisa dijadikan contoh memelihara kambing dari murah sampai menjadi mahal. Mas Indian piye cepone Mas? Ya duduk no Mas. Angel ben Mas. Angel Mas, ben Mas. Alhamdulillah bisa tumbuh. Mantap guys. Rewos panjang. Iki mau aku oleh bisian lek tuku mbiyen 3.500. Tekono Mas ora percaya. Nggih Mas. Nggih, lah. Sama Mas Budinya sudah diterangkan iki mbiyen lek tuku 3.500. Diambil tekon ndi Mas iki mbiyen? Dari Samudra Etawa. Samudra Etawa ini dulu diambil dari Mas Slamet Daro ini. Samudra Etawa. Mungkin dulu datangnya juga nggak seperti ini lah. Ya Mas ya. Ya masih diri itu belinya. Masih diri. Di sini sudah laktasi 2 kali. 2 kali. Ini sudah laktasi 2 kali. Iki yo hamil. Insyaallah nggih. Insyaallah hamil. Iki di 10 ngono ndak ya lumayan iki. Oleh mobil lah. Iya, alhamdulillah. Di 10 ngono wis lumayan iki. Nggih. Masalah. Ini bisa dicontoh ya guys ya. Sekali lagi motivasi buat para peternak kambing, khususnya bagi yang mau melangkah atau para pemula, jangan egois ke kambing mahal dulu kalau yang beli. Kalau mau beli, jadi berawalah dengan modal sedikit nanti bisa menjadi banyak. Jadi jangan mengeluarkan modal yang mahal dulu, nah nanti pada akhirnya kerugiannya banyak. Ya Mas ya, kayak gitu. Istilahnya yang menjadi motivasinya para peternak kan kayak gitu sebenarnya. Lah kae John Rambo mau 4,5. Saiki wis kaya ngono kuwi, waktu 2 bulan berarti perawatannya nang kene kan sekitar karo setengah tahun ya Mas. Nggih. 1,5 tahun wis kaya ngono kuwi. Yang ini ki umpama ya, guys, ya. Modal 4,5. Bisa umpama kita hitung. Modal 4,5 juta butuh dulu 2 bulan. Kita rawat 1,5 tahun. Ini sudah rezeki, sudah apa ya, diraih oleh Mas Budinya ini. Iki umpama ditawar 25 ngono ora oleh, guys. Jadi jenengan bisa hitung sendiri. Nah, jadi motivasi dari Mas Budi tuku elek ya, Mas, ya. Dadi apik. Ini nggone ya. Itu elek dadi apik kayak gitu. Ini wis kuncine wong nyambut gawe ngono ya, Mas, ya. Dadi aja tuku apik dhisik terus dadi elek. Istimewa. Iya. Iki lho. Ini perawatannya enek sing khusus ora? Nggih, sami mawon nggih. Napa, mandi satu minggu sekali. Mandi kan seminggu sekali. Mana nih? Mangane nggih comboran kasih susu. Makannya comboran sama, guys, iki nek ditemok ulune lembut. Lu. Jan lunyu. Iki hampir 1 cm lebih lho tebel. Edan, edan. Jan nemu, Mas, iki, Mas, sampeyan. Mas Rom, tidak apa-apa, Mas Rom. Memang nulisnya ini gampang. Ini paling istimewa itu. Babone, Mas. Babone yang dulu. Aku seneng ya babone ya. Ayo, Mas Slamet, barangnya jenengan dirawat Mas Budi, lek kelingan wonge jangan. Yang ini lho. Jadi ini laktasi dua kali. Oke. Jadinya mantap, mantap. Kupingnya ya lumayan. Kupingnya lumayan. Iki anakane ya abang-abang, Mas. Anu lho niku palang hitam, palang hitam. Kepala hitam, kepala hitam. Biyen jantane ya iki. Itu. Bukan, belum, belum. Oh, iki Belum, berarti masih kecil itu. Oh, berarti iki sik arep nurune iki ya, karo iki ya, persilangan karo iki kan. Nanti kita apa? Lihat hasil dari produksi John Rambo sama iki apa ndak jenenge iki? John Rambo kayak apa nanti kita review kalau dia sudah keluar. Mas, iki anak-anak iki selama nang kene wis payune akeh hero-hero jan oleh duit. Nggih, sampun. Lah, mulai diri sampai teko laktasi 2 loh. Ini memelihara hampir 2 tahun ya, mungkin kalau saya lihat dari induke iki paling ya modal piro, Mas, Mang? 3,5? Nggih. Nah, mulai 3,5 2 tahun itu mungkin kalau dikumpulkan lek dingin tuku Scoopy sitok paling wis oleh, Mas. Sumpah wis oleh, aku yakin wis oleh. Soalnya babone iki wis terlihat mahal. Walaupun kita ndak tahu apa anak-anaknya ndak apa-apa. Wongnya dijual jarene. Anaknya karo wongnya wis dijual. Aku milih, Mas. Ya lek oleh. Lek oleh. Ini pomo dinyang 10.000 paling ya sik muntir lho, Mas. Iki ora didol, paling ora didol, Mas, iki. Aja ora oleh aku ya iki. Iki soalnya yo sik pengen nuruni. Ya, berkali-kali yang saya sebutkan, yang saya ceritakan tadi, ini yang paling istimewa untuk diri saya. Penilaian saya ada di kepala. Dia kepalanya kecil, nggak besar. Jadi, model kepalanya itu kecil. Jadi lebih kecil daripada gembel, dari lehernya juga. Jadi mumpuni lah. Ini semua karakter kategorinya mumpuni. TB juga lumayan tinggi, usia belum tua. Iya, Mas, yo. Usianya belum tua. Bisa dikatakan yo spesial lah. Aku ngenteni anak-anaknya. Kira wonge guyu ae. Wonge guyu ae, aku ngenteni anak-anak guyu ae. Mantap. Oke guys, cukup sekian dulu video saya dengan Mas Budi yang ada di Desa Gedangan, Kecamatan Campur Darat untuk review kandang John Rambo hari ini. Kita sudah banyak belajar dengan beliau bahwa dengan modal minim, rendah, itu bisa menghasilkan spesial seperti ini. Oke guys, jangan lupa tonton terus, ikuti terus video saya. Yang belum subscribe silahkan subscribe, kalau perlu share sebanyak mungkin video saya, mungkin bisa menjadikan suatu motivasi bagi para peternak-peternak yang lain di seluruh Nusantara. Oke, cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.